lucu sih. Pun. Kenangan-kenangan disambung terakhir kan. Mukul lah, tendangan tok. Ngopor nang pukulane blas. Bersedia lu mesti mesti tangane mesti ana sambung ana na iya bersedia mulai sing bareng lo hey. Salaman rada ngeti ndingkluk eh. Marai terusan pedotan. Sing kulon. Terus niri. Oh, sing Prambon. Ben pembukane kan. Ah.
kaping tuh. Pukulannya belas sikut gregel lu.